Kok bilung wonten dawuh hamba Sang Raja. Kowe sakarone padha tak timbali kaget atimu. Boten kaget. Kami selamanya pun tak pernah terkejut. Kok lung, lho saya. Merake tokok mbilung aku dongengno Pandhawa kuwi sapa cacahe pira? Inggih. Iya. Sendika. Sendika. Ya, Sendina. Mila winastan Pandhawa menika saking lingganing tembung Pandu lan Hawa. Putraning Prabu Pandu sedaya gangsal miwah semua adalah pria-pria. Ingkang pembayun jumeneng Narendra negari Ngamarta ning rumiyin lho menika. Ingkang pembayun jumeneng Narendra negari Ngamarta ajejuluk Prabu Puntadewa. Awakku gedhe dhure piye Gop, ageng inggil paduka perang piye? Prabu Puntadewa selamanya pun beliau tak pernah marah. Apa sebabnya menungso raton suka tak medeni kawuningana Prabu Puntadewa panjenenganipun kagungan pusaka dua cacahnya. Jumlah rampok wong nggih. Dua jumlahnya cacahnya. Dua jumlahnya. Pusaka bektan wiwit lahir kalian pusaka saklaminipun gesang. Kowe ngerti jenenge siji-sijine Kok pusaka bektan wiwit lahir wujudipun serat nami jimat Kalimau Seda. Daya pangwasane piye Kok? Daya pangwasipun tergantung yang punya. Menawi Kalimasada dipun kum, semua musuhnya dingin. Kalimasada dipun pe, semua musuhnya panas. Kalimasada dipun dondomi, semua musuhnya pating jeritat. Pating jeritat iki kalimat apa? Puntadewa Kok, Puntadewa, Puntadewa dandang gula bane kok. Wah, ora tekan nepat wae. Pusaka ingkang angka kalih wujudipun kalung robyong mustikaning banyu. Menika tetilaranipun sawargi Raden Gandamanaluweng. Ora nganggo luweng ora lakon. Raden Gandamana, Raden Gandamana sonten luweng. Daya panguasane piye Kok? Daya panguwasipun menawi dipun matek Prabu Puntadewa saged dados buta. Raksasa, raksasa. Ingkang agengipun sak gunung mijil Taruwangsa. Ora nggone maratuwamu, bocah rek. Wah, ndek maratuwa debak menyang kono nganti jeblok latare. Pandhawa sing angka loro sapa Kok? Pandhawa angka kalih rumiyin lho. Satreng Jodipati kekasih Raden Radakuwer. Werkudara. Caranya membaca dibalik dari belakang Radakuwer. Kowe ngisin-isin ke manjermu balekno parat iki. Cak-cak kon bilung dandane ra pecus. Kiduan ra digos joketmu dumpo. Kaya ngono kok sago dadi bilung. Wah mancep parat iki. Dismane nek mancep, lambe tuwa nek mancep. Ancepmu kaya anceping pitik ngono kok. Pitik selamanya tak pernah mancep. Sing mancep dudu cucuke. Oh, bocah ora. Lah apanya? Gulana dhewe takon. Depo kok tanpa petung. Ora ngerti takono beno menong ae lho. Piye no? Ku sing kulino ngerti. Takon kok aku parat.
Sing jeneng Werkudara karo aku gedhe dhuwure piye kok? Raden Werkudara menika lipat 3 daripada sang raja. Duwe pusaka sedaya adalah 2 pusakanya. Pusaka bektan wiwit lair wujudipun kuku nami kuku Pancanaka. Landhepipun 7 penyukur, panjangipun 7,5 meter. Pancanaka. Pusaka ingkang angka kalih rumiyin gandaran saking Mandura. Nalika maksih nami Bratasena nate mejahi Dityakala Surati mantra. Mongko gadah tilaran wujudipun gada menika tetilaranipun Prabu Gorawangsa Narendra ing Guwagara. Kangge sayembara sapa sing kuat mangkat gada ya kuwi sing duwe menika Raden Bratasena nggih Raden Werkudara. Jenenge gadane apa? Gada Kyai Langgitapati Padmanasari. Ketok mata rujak cingur, rujak pulo cingur. Werkudara. Pandhawa sing angka 3 mangke rumiyin menika dereng putra-putranipun ning rumiyin lho. Rumiyin. Anake pira? Karwa kalih, putra kalih. Biyo. Sambat kaya dipangan telo apa niku. Ngerti jenenge siji-sijine garwa sepuh putri saking Mangkubumen. Saka bumi putranipun Pukulun Bathara Ananta Boga ingkang sesilih Bathari Tugini. Naga Gini Tugini. Saya melu disebut. Wis ben wong ra melu timbang aku ngusil wae kok dadi. Patutan setunggal mijil kakung. Kekasih Raden Anantarja. Ya Raden Anantarja saged masuk dalam tanah mboten ngantos dilobang lebih dulu. Antarja garwa angka kalih saking Pringgading. Pringgondani putranipun Prabu Tandala. Trembaka denggilmu. Wah kleru terus. Rokok piye no? Bener. Kancamu piye no? Putranipun Prabu Trembaka ingkang sesilih Dewi Arimbi. Peputra setunggal Wijil Kakung kasih Raden Gatotkaca. Undang Satriya Pringgondani. Jenggureng tidak menakut-nakuti. Brengos dawa mriyayeni. Otot kawat balong sapi. Otot kawat balong sapi. Balong wesi diobang bayi. Ngerti kowe ora tak jarene nan. Bilung ora nggo blangkon barat iki. Paling kene jare kene beskap kok kene prei iki piye coba? Ratoto. Ya minta maaf. Oh, maaf kok maaf. Ning sak mangke Raden Gatotkaca sampun gugur dening Narendra nganggo Prabu Karna. Apa putra sinten naminipun kula mboten ngertos menika dereng nami Janaka. Wah, nami Raden Janaka menika garwanipun ampun kuatah sanget. Garwa ingkang resmi kemawon 7 menika ingkang resmi. Garwa sepuh putri saking Mandura Kadangmata Ndrawati sesilih Dewi Wara Subadra. Angka kalih garwa paminggir saking Pancala Dewi Srikandi.
Angka 3 saking Widara Kandang niki Narasati. Angka sekawan saking Pertapan Yasarata putranipun Begawan Kanlo nggih Begawan Kanwa Dewi Ulupi. Angka gangsal putri saking Setegan Amitul Kiam. Iya weneng kuwi. Raden Janaka garwa tuyul kiyem weneng kuwi. Wis kok lung entuk patutke nggonmu crita sewengi rampung dening kowe kajenge wis ngeni sing undang parat. Patih Krida mangga wonten pundi kowe ngadhau dina iki durung leparasane atiku yen durung ngokop geti ing Pandhawa. Rek klampet rungkat kimpul waton lanang nyekel aman Andrapati budal dina iki. Nyuwun pangestu tumanggung kelabang kala wonten pundi kowe ngadhau. Tak dipake budal nomad raksasa prastawa timbalan patuko kula nyuwun pamit cak. Takon mati nanging takon pinter lungsen pakali pangestu marang kowe tumrip budal dina iki harga kuwi